Sarto alono teng rano tersing garso tersing garso mewah teneng ganyot Siro ring Gusti Sudatagung Om Sudatagung ing narmata teka tansah dadya sidem awi gno mastu silat meringwang jagat karono siram tondo kau sisaning bisono sono sinawong lang lotus dimastu stantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat merilap ting baratio winur sitong upomo pramis koro karono giotum yang jaman purwo binarti tameng lalot tomeng kata kapasanan inggo bito tanpun renggeng perlambang matumpo tumpo marma panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning kondo ninari orututing boso dungeng kuno ngomu suroso yani naraso yokaraos mulat sariro hang roso wani brohing diri roso rumong song rumang sani lirjal mo ngilu koco jarweh wis rinakup caing carita becik wis gemlar jroning pagliran yaiku sejatine amriksani pagelaran linggih purwa surya candra darmyang kartika pinurba kodrating kawasa sari ratri angin tri bawono purwa tekeng duksina gilir manti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad petukulan tangkar tumangkar kaya sir rambun kaya jawapating kerbya dadya padhange kutu-kutu walang atoga bulan wonom yang brontoya dadya branaan tanpa wijalan padhang trawangan senari sang giwang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing harane kuwi rabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumunu sang giwang arko katon semblak tenan kiring abange semu jener kaprabawan nari sang giwang basanta
Tanundu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kene melan gedanu kasireng prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tan matawis dangu selaing kawula dasih dene rasa ngupaya buga kaya tegal sawai anglur slur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawenehe ana pirembagan samarwangi sangi warga saya dangu saya inggil katos nari jagat pos katon melok dening ing kebrat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrubya biyada rebut tejo rebut kekuwung parandri tatan ana ing madani kekuwunging praja ing amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka Pura marmongi para garis satus tan antuk kalih sewu tan jangkep tiga krono negara ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sing asapan tuya benawi tinampi ombak samudra bilang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samune kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susu ing peksi lawet nyang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaring pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwa hanger mbuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning klopo pratanda bimi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjangan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing toyang mijil saking sendang-sendang wening tertane ilene pinara para palamine tinampi waduk blendung-bendung kinarya hangreni sawah miang pategalane narakisma ogel panglaing tatanan bebas santan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tanem tuwa kang ora kapitan dya badhar siaglaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patekale nunggu pulau ijo kang rembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung sadaya tan kuciwa cinawi tuklan kang maweh kesarasaning diri ingon ngono jagaya pitewin sang-sang rembaga lamun sang aglaring panggonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datanana carane kandang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya lungguring nusa bangsa tuwi negari ngamarta ana gunging-banging gunung hanggung reksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadya dadregregan lingkungan langkung-langkung lamputa tinaliti jalma samo-samet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsa sinangsaya tebing padha winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wijis mapan jatining siban ingin beri jita mawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya gengeng binasa kini garingan martonal kesulat kancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede beri padang jagat tidur kukusi turta aduh kuncarane turta kasusreng moncok projo lah sinten to wau ing astami saraning adil praja ing amarta punang ngrucapno dosa namaning sang nata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu punta dewa ya sanata prabu dharma kusuma ya sang yudhistira ya guna talikrama ya sang ajata satru ya sang sodha dwija kangka nata lamunane ndra kuna ing akunatan ngendhak naning jalma nalindra pepakuning bumi ngehanggung jejegaken kautaman harisan juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubotoro jaya sang iwang batoro dharma angi jawantah binayang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kaswargan pepang genggeng pasibaning purwadyo bolo miwah poro kawulo menghambir melabar yayah samudra datan potepi miwah datan kantun sangganing puranung-anung tetungguling projo ngamarto ingin kepareng agelah bergagah yayah prayit neng kewoh jumeneng nganti kaya lintang bingung seti hanuak tuting nogo
menika ta warnane kadang nata satring Jodipati Raden Arya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaga. Jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi pamadya Pandhawa satring Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Sang Kunti Dewi Barsuk ya Sang Mahabau. Miwadan kantang kantun meragiling Pandhawa satring sawujajar tuwun bengira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen. Ing jawian dir mlebar sangganing para naka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poselo arandini didem permanem tanono banek ing malang alisik nadyan gegodhongan tan ngubah samirana datan mampah data sakling mangke kawis dengan rawi punoto agung ing Durawati miwah noto ing manduro sikro lenggah madaning datulo ya projo ing kamarto dadah gurawalani galih noto ing kamarto Prabu Darma Kusuma mulat rawi pun ingkang roko kekalih milo sikro ngacarani lenggai pun ingkang roko kekalih sikro murwani pangantikan noto ing kamarto Prabu Darma Kusuma anyarengi bendimu yang mangungkung kacih nobili sanotarsa medar pangantikan dadah kumangun wujiling pangantikan sanoto Prabu Punto diwengking dereng kababaring lisan Yeah.
Setinon ning basi waka kawarna peteng ojono miang pandra sarwarokmo Manik Noro Noro Wata Prabanyo kang so mirat kenyaring teco sisiring tadet oh wimbo kekanda amre me tiuping maruto maruto mando paran mangambar kumat om Imang Agung.
Anggen jengan iku lenggah Koko Prabu kekalih. Arjuna kok wis ora kok apik nak yayi? Ya Janaka, kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya, kembar Nekula Sedewa ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Ya Nekula Sedewa ndak tampa. Orang lewat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca. Andadosaken gugup guragaping manahipun ingkang rayipun Puntadewa krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko Prabu, wonten wigatos menapa? Dene rawuh paduka mboten paring cecol ingkang saderengipun keparenga ingkang rayi ngamarta pun Dharma Kusuma. Nedya nganglungaken jangga niringaken karna. Mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati. Yayi, wale-wale menapa? Ingkang sepisan sumanipun ing Raka ing Dwarawati tetinju dhateng kaharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur mangayu bagya. Dene para Pandhawa tansah pinayungan kaharjaning Hyang Mahanasa dene dungkap angka kalih. Sumanipun ing Raka ing Dwarawati wale-wale menapa? Estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Supados padhang lelampahanipun ingkang Raka Indrawati, Yayi Prabu Puntadewa. Kadang kula ing amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Hendra ingkang puspita rum. Kasiring samirana mrih. Sekar kadung ngas kandanyo Mabeh raras renaning driya Prabu. Saestu andadosaken kagiyat sutaning manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa, mongko ngemuti. Bilih para Pandhawa menika kula nuwun sewu bebasanipun ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Paduka Surya pepajaring para Pandhawa teka dinten sak mangke paduka paring dawuh badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Dukaka Prabu jimat semban kula wonten paridamel menapa dene mekaten miyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu keparenga mbabaran ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Dharma Kusuma. Yayi, male-male menapa? Estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengganing go dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados ketaman pegebluk. Kata para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya.
mongko samun boten kirang-kirang gen kula budi daya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimbuna supados nambak rengkaning praja parandening katinggalan gagar wigar tanantuk karya mongso kula ingkang sampun kula tetepaken ing ngroko sare narite sesemek ron raja mala abebantal boto sarembak nampi sasmitaning jawata ingkang dumeling wonten ing karna bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ngroko ing Ndarawati Yai Prabu Darmakusuma. Nuwun sewu Yai. Boten marabarep pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten. Nanging sangat boten nginten. Wanci enjing Yai Kresna sampun kepareng rawuh wonten negari Mandura, sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa tapi gatosipun Kresna dene sowan dhateng negari Mandura, niatipun badhe nganti dhateng ngroko ing Mandura. Supados dados saksi tomo badhe aturipun Yai Prabu Ndarawati ing kunjuk paduka Yai Samyaji. Sangat boten nginten. Bilih negari Ndarawati ketaman pegebluk ingkang madal sairing usada. Monggo sampun boten kirang-kirang Yai Prabangripun budidaya parandene samudaya ingkang katindhaken boten pikantuk kepadhang. Yai ngemuti sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi bebendu Yai Prabu Kresna ingkang saged mudhari lelampahanipun para Pandhawa. Milantawisipun Ndarawati lan Ngawarta menika sampun kalih kali ing atunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Mila terus sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Yai Prabu keparenga suka sakbiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndarawati Yai. Koko Prabu ngemuti bilih Pandhawa menika mboten namung kula piyambak nanging klebet Werkudara Janaka lan kembar menika uga piranganipun para Pandhawa. Menawi dipun keparengaken kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan cacahipun. Menika langkung prayogi Yai Werkudara. Barek Kakang Kuwi. Piye monggo penemune Siadi babakan pengendikaning Koko Prabu Ndarawati. Yen panjen Pandhawa dadi sarana waluyaning Projeng Ndarawati. Najan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung medhun jurang aku ora bakal wegah. Waton dadi sarana padhang lakoning Kresna kakangku. Semanten ugi kula Koko Prabu. Najan bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun negari Ndarawati. Koko Prabu, najan kula kadhawan beto barang ing awrat. Kula sagah nglampahi waton dados sarana waluyanipun negari Ndarawati. Iye, semanten ugi. Najan kula kadhawan mlampahi ing tebih. Kula mboten badhe selak wonten dados sarana waluyanipun Projeng Ndarawati Koko Prabu Ngamarta. Koko Prabu mesti kemawon maduka Kanjeng Koko Prabu midanget kesaganipun para kadang. Ing mekaten Koko Prabu daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken dening Puntadewa sak kadang kadeyan supados dados sarana waluyanipun Projeng Ndarawati Koko Prabu Yai. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten ingkang raka badhe ambabaraken menggah menapa teng kedah katindakaken dening para Pandhawa estunipun Pandhawa mboten perlu nilar dhateng negari Ngamarta krana sasmitaning jawating sampun kula tampi bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya negari Ndarawati saged wangsul padhang kados wingi uni. Menawi paduka Yai Prabu maringaken ngampil inggih menika saka negari Ngamarta ingkang winastan Pustaka Jamus kelima sada. Badhe kula boyong dhateng negari Ndarawati kinarya tumbal wadaling Projeng Ndarawati Yai Prabu Ngamarta. Mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta oh
pangumitiran ning asto aneng asto bong opo Prabu lampan menika kados pundi Yayi menika kala wau menawi kula glejah kok Prabu Mandura menika ngujo dhateng mubal babaling karepson wekasan tilaring tata krami tilaring watekan alindran semanten ugi Bagong Bagong derajate ngaceprik wong loro saudon telu saurupan teko wantun dhateng kok Prabu Mandura kalih-kalihipun pancen sampun andhang kalepatan lajeng keparengipun maduka Kanjeng Koko Prabu kula nyebadhe misah ing sami regejegan kira ana kula nyuwun pamit nututi dhateng pelajaripun Koko Prabu Mandura wiwapono kawan Bagong menapa dene Petruk Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jeng karep paduka Kanjeng Koko Prabu sireng soto Kurawa kambah om kesro katite om merut layut sagung bro ratu sang soto mo sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka tadah wadana ngantos kula mboten saged angendhakaken kawukanipun Koko Prabu Mandura satemah Koko Prabu Mandura ngliga Kyai Nenggala Petruk kenging pusaka kendhang kapracondhang kontal kaprapel Koko Prabu estunipun sanget angeman jernyatanipun Petruk menika panakawaning Amarta ugi panakawaning Darawati menapa dene Mandura nanging kenging menapa teka paduka Kanjeng Koko Prabu Mentala dhateng Petruk Kanronggala sewu-sewu kalepatanipun ngrawuh tadhawadana Yai awit Petruk sajaipun ngiwi-iwi dhateng kamurkanipun ngrawuh ing Mandura wekasan kula boten saged ngampah kamurkan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kuntal kaprapal menawi ngantos kadenangan dening Kakang Semar tan murung mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mlengkeng saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget kersa paduka Kanjeng Koko Prabu angulari wonten pundi dunungipun Petruk Kanronggala sakmenika ngaten kemawon menawi Yai Prabu kepareng maringaken pustaka Jamuslima sedo dhateng ing Raka Indrawati tumunten mangke menawi negari Indrawati sampun ketingal padhang
kula ingkang saga ambudi sarana. Angulare wonten pundi dulunipun Petro Kanthong Bala? Koko Prabu, menapa menika saestu? Yayi, menapa kula nate duruh kaliyan Yayi Prabu Ngamarta? Menawi kula mekaten Koko Prabu, pusaka kula aturi nampi nanging menawi nampi negari Ndrawati sampun ketingal padhang. Kula suwun ngunduraken pusaka sinambi angul kaya wonten pundi dulunipun Petro Kanthong Bala? Nok-nok ngestaken dawuh. Nah itulah maka tentu munten kaparingno dewa-dewa kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndrawati. Gusik. Lah kok dadi pun kakang tok tinggal iki piye? Monggo ing sekawit budhal Yayi Kresna tindake tak dherekake. Bareng saiki wis entuk gawe kok malah ninggal pun kakang. Kok Prabu? Nggih. Mboten ateges kula menika nilar namung kedahipun Ndrawati padhang rumiyin kok Prabu sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta. Kinarya tanggelan anggen kula sampun janji ngupaya dhateng Petruk. Oh ngono. Inggih. Ya, yen pancen kaya mengono pun kakang manut. Mangke menawi kula sampun munduraken pusaka daya-daya Kakang Prabu kula petuk undur wonten negari Mandura. Ya, wis aku manut Kresna. Yayi. Monggo kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit. Monggo Kakang Prabu kula aturi nampi pustaka jamu yang jimat kelima sada. Sinayeng mangdulung mintonaken mintonaken dhewe kramanira kang kumitraning asta oh gembrang-gembrang yen ngandika paduka rawuh malih wonten negari Ngamarta. Wah, Kresna kakangku aja mbeda. Koko Prabu kados pundi lampahipun teka paduka rawuh malih wonten negari Ngamarta. Gusti Kresna. Kresna, wonten dawuh. Lah kok dadi urung nganti gantaran wektu. Paribasane nembe telung kedheping paningal. Kok si Adi sowan maneh ana ing negari Ngamarta iki piye? Monggo nyatane kowe mau ora kepengin mundi pustaka James Lima Sada. Lah kok dadi bareng lagi wae mungkur kok sowan meneh iki apa ana sing keri? Koko Prabu. Nggih. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta dinten menika. Gusik, kowe aja beda karo pun Kakang. Kowe aja beda karo pun Kakang. Nalika semana si Adi rawuh ana negari Ndrawati utawa negara Mandura. Jaluk lan pun Kakang menika dadi saksi tamu aturing si Adi ing kunjuk Yayi Prabu Darma Kusuma. Bareng tekan kene si Adi nyuwun ngambil pustaka Jawa Sliwa Sada. Nganti aku gegeran karo Petruk nggong kepengin ngayonake pustaka James Lima Sada. Petruk kenging Kyai Nenggala Kendang apa condang terus sira Yayi nggawa pusaka kundur marang negara Ndrawati iki kok rawuh menehi piye? Ih, mangke gampil Setyaki wonten dawuh. Ora nyono jebul suwaning pun kakang ning Praja Ngamarta iki ngibarate kaya dene ana srengenge kembar. Paripun paduka Kanjeng Kakang Prabu.
si Adi durung dungkap. Iya, dari mangertos. Ya wis. Si Adi kepenak nggonmu lenggah. Aku tak miji lawan kadangku ya Arjuna. Bareng paduka kados pundi kok ora pujan apa wonten dawuh. Yen liyane si Adi pun kakang ora percaya, nanging yen si Adi pun kakang percaya lan kumandel. Tegesipun kados pundi? Mula to sawangan pun kakang. Janaka karo Kresna kuwi mbane kaya dene geni lawan urupe, kaya dene kembang lan sarine. Kaya dene godhong suruh, lumah lan kurepe yen dinuluse jero panen geni-geni tunggal rasane Arjuna wonten paring adaw. Mara sawangan pun kakang. Kanthi permana jati netra batin aja neta lair. Sing nggawa pustaka jalu pasada kuwi pun kakang apa dudu Janaka pun kakang percaya karo si Adi? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Boten nyono babar pisan bilih negari ngamarta kedatangan telik Mangindra Jolo. Duratmoko ingkang sampun beto pustaka jamus miyang jimat lima sada Koko Prabu. Yayi, wonten dawuh. Sanes aturipun ingkang Raka Indrawati nanging aturipun rayi paduka panengah. Werkudara krungu to. Dudu caping pun kakang nanging ature ngadimu Permadi ya Janaka ingkang ngandhakake sing gawa pustaka jamus lima sada kuwi dudu pun kakang. Koko Prabu Pandura mireng. Ayo krungu ning kok sik. Krungu ning kok iso dadi kaya ngono kuwi nggih. Monggo blegere cetha Yayi Kresna. Wujude ya Yayi Prabu Ndarawati. Lah kok Janaka iso kandha kaya mengkono? Arjuna mboten nate goroh. Nyatanipun piyambakipun tumuli nyuwun. Tumuli ambruk wonten pepangkonipun ingkang Raka Indrawati utawi ingkang rayi. Lho lak lak sing gawa sapa? Kula piyambak mboten ngertos. Werkudara, aku dhewe ya ora ngerti lho Yayi, lungane pustaka jaman Sisma Sada digawa Kresna nanging dudu pun kakang. Perkara kudu kowe sing gawa ora apa-apa. Ning Werkudara kuwi nggone wong apa anane? Apa sing tak weruhi kuwi kudu kasunyatan. Blegere sing gawa Kresna kakangku bali ya saka kowe, ora bali aku ora sudi ngaku kadangku ora kowe. Aku Werkudara kae nggone wong apa anane? Werkudara nek omong mesti tak anggap bener. Mula Werkudara ngandhakake sing gawa pustaka jamus lima sada kuwi wujute Kresna. Gandeng kowe selak, kowe kumbi, aku mbuh ra weruh perkarane. Wose kowe iso mbalekke pusaka, tak anggap adiku ora iso mbalekke pusaka, aku ra suci ngaku adi karo kowe. Wonten paring adaw. Ora ngerti dodhok seling perkara. Lah kok dadi kaya ngene lakon ing ndak sandhang. Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten, ora apa-apa Yayi, ora apa-apa. Pancen iki dadi lakon ing Nata Ndarawati. Lan kowe tak kandhani ya sesuk meneh sing ati-ati. Tegesipun kados pundi? Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong waloka. Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong lumrah. Nanging Kakang Semar kae nganti disebut pusaka bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap tegese Kakang Semar kae wong waskita, Kakang Semar kae wong pinter. Inggih. Sejatine Kakang Semar kuwi ngerti yen to ngamarta ana menungsa ingkang bakal nyuwun ngampil pustaka jamus lima sada ingkang memba pun Kakang. Tumuli utusan Petruk karo Bagong supaya aja nganti pusaka kuwi tiba ning menungsa ingkang kurang tanggung jawab ingkang memba pun Kakang.
nanging Pandhawa kurang tanggap. Wekasan malah ngluputake lawan Petruk Kanthong bolong nganti kok Prabu Pandhura ngendhangi Petruk bareng Paduka Kanjeng kok ora payu. Melu pun Kakang, wonten pundi? Sowan Kakang Semar Badranaya. Lalakon iki dipasrahke marang Kakang Nayantaka. Monggo kok Prabu kula dherekaken. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning Amarta. Ngestaken dawuh Paduka Kanjeng kok ora. Merana sumebang Bang Aruna atine traning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donga engkong lir busing bini panto om om pepetoking ayam wono merak mangwuking kakakan
apa menemban cumeng klungen kadidene ngentosi mling pawo gabus ku mambanging sira kresna anggen kula ngrentu dhateng rawuh paduka apa menemban wonten ing negari ngawu-awu langit ing putra pun dewaning rat cumadung dawuh anakku ngger anakku wong gagah dewaning rat netepi kelawan apa ing musnate tak kandhakake marang sira kulup atmajaku bocah bagus nggon munduhe pepinginan dadi nalindra ana ing negara Ngamarta dina semengko bakal kasembadan menapa to sababipun bapa penemban dewa kahono paring dawuh ing mekaten marata gage sawangen pusaka ing gak gawa iki aran pustaka jamus miyang jimat klima sada iki pusaka pengapesaning pandhawa nganti ndak rewangi membono Tandrawati bejo ora kadenangan dening para pandhawa wekasan pusaka iso tak lembut iso tak rebut mulyan to kowe bakal dadi ratu ning negara Ngamarta yen to wis kedunungan pusaka iki bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari mesti bakal kelakon dadi nalindra ning negara Ngamarta ngger dewaning rat cemangka kanggo sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur katup lumembah penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati ngalah-dalah ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan ing mekaten badhe kasembadan panjangka kula bapa dinapa ingkang bus mbok tentokake ayo tak kanthi marang negara Ngamarta ngeraman kelan para Pandhawa bondo marang para Pandhawa benjang ngantosi menapa sak menika ngantosi menapa dinten menika ugi monggo kula kanthi bapa penemban dhateng negari Ngamarta badhe kula bondo para Pandhawa ya to yen mancen kaya mengkono ayo tak dherekake ngger pate wonten dawuh ketap napa wadyabala segelar sepapan aja ingkang jejer nderek tindak ingsun ngrabasa negara ing Ngamarta pati ngestaken dawuh sinuwun jurit gong makur gong so tetek kaya putula waduh kaget aku tak kira yen wong wadon barang tak wis padake jebul iki priya baguse uleng-ulengan mlakune lelayangane diiling-iling dhewe Raden kowe sapa ana nalindra mudhun saka palwa ngirit wadyabala gelar papan kowe sapa ngaku Nalindra ing awu langit Prabu Dewaning Rat Prabu Dewaning Rat ya kowe sapa Raden Janaka Raden Janaka ya Raden Harjuna ya Raden Harjuna kepasang Yogyakarta tujuh ingin Raden gandeng aku mudhun saka Palwa durung ketemu pawongan monggo aku bingung dalan ndi kang jumujung wonten negara Ngamarta apa wigatine dene kowe bakal mapan ing negara Ngamarta Raden sumurupa nggonku kepengin
Dadi ratu ning negara Ngamarta kuwi wis tak ampet pirang-pirang warsa suwene. Nganti bapa penemban Dewa Kaono bapa guruku iso nglembut pustaka James Lima Sada. Mula praptaku ning negara Ngamarta nedya ningkes para Pandhawa aku bakal dadi ratu ning negara Ngamarta Raden Janaka. Ridho mangawur-wurahen ngaraning jurit Kong Maguru Kong So tetek kaya butula. Lah kok dadi panyawangmu lawan aku? Tumuli beda ana apa Raden? Lek nomor ipatmu gatekno gobokmu. Yen kowe durung tau ngerti karo aku panengahing Pandhawa satru ing Madukara Raden Janaka. Walah dalah sing idan moni macan keparet. Babar ke pisan ngetok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak piprili pang-pange. Kowe dhisik tak bonto maraja Banen Janaka legane adiku. Dirgantara nemban nyatanipun kula sampun pinanggih piranganing Pandhawa. Lho sapa nggih? Naminipun Raden Janaka. Nadyan sampun kecalan pustaka James Lima Sada ning Pandhawa tasih debya Surasekti kalintang jayaning perang. Buktinipun nembe sekedhap kemawon kula sampun meh kemawon sirna margalayu minggira Janaka tak tandangane nggih. Den Janaka pendhita tuwa sapa? Dewa Kahana, wong tuwane dewaning ret. Kowe sing nyolong pustaka James Lima Sada ora mbok balekke tak pecah sirahmu, tak pecah sirahmu dhisik parat kowe. Ayo, amuk. Thank you.
paring adaw. Lah kok dadi tiba saka Dirgantara? Koko Prabu, kula sampun saged pinanggih kalian tiyang Nyidra Pusaka. Lho. Nyidra Pusaka Pustaka Jamus Lima Sada kasinggihan mekaten sapa? Naminipun Dewa Kahono. Lah kok Syadi ora mbudi daya njaluk? Sampun perang aben ajeng kalian Dewa Kahono nanging kula kawon Koko Prabu. Kowe kalah. Inggih Koko Prabu, weh lah cara kaya ngapa menungsane? Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung Arjuna kula nen paring adab. Kendhita yat mimang kadhanga dewa kowe ora menang karo Dewa Kahono. Sababipun menapa? Ngibarate kae geni lagi murup diweni no banyu ora bakal ludes nanging malah saya ngombro-ombro. Kepareng paduka, ayo golek jago karo pon kakang. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Suli kondoy ngajeng kilora petruk kantong bolon kengkengeng pusakaning Prabu Baladewa kendang kapracun dan kunta kaprapal dalah wonten sak tengahing wono kilora petruk. Dikae urip aku karo sing gawe urip. Kena nenggala ora kok aku iki mati ning kok sok kontal kaprapal kendang kapracundang. Wela. Ani kok tiba ning alas ngene iki yo areng ngopo aku? Monggo ora ngerti kiblat. Ora ngerti lor kidul wetan kulon. Lho. Lho, apa iki? Lho. Apa iki? Weh lah, aku kok naik ngalas kok ogelangan kok yang ini. Weh lah, ini aku harap jaluk tulung sopo naik kehane kok yang ini kijan. Pandhawa tata katwisraya indriyaksa sara maruta ing malah diparani gendruwo kaya ngene modyar Petro pripun kok sampean ngerti kula ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Apa kowe pangling karo aku, Petro? Apa kowe wis lali karo aku? Mboten perkara lali, mboten perkara pangling, wong ragi ketemu iki kok muni lali muni pangling. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Sadurunge kowe dijaluk karo Semar. Galingan apa ora, Petro? Oh, ladala. Eman-eman temen gonku wis gula wentah karo kowe. Jebul tinemune kowe saiki ora eling karo aku. Mangkir yen to? Sampeyan sapa? Kowe tau urip ana ing bangsaning jim karo aku. Alah, bapak to sampeyan, Pak. Bapak to? Iya. Begawan Salantara. Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Ya, pancen bener. Kok iso tekan kene? Ya aku ngerti kerepotamu. Saniki sampean ngasto teng pundi? Lho. Ngasto piye? Nyambut gawene.
aku dadi dewa Petro. Walah, wah malah blereng aku jualan. Seko peteng terus neng padang, mataku dadi ciut banget gini. Iya. Nggih. Kersane kowe nandang kerepotan, mula tumuli aku medhun mapake kowe. Nggih. Petro, wonten dawuh, kowe tak tulungi. Carane jero ngalas kayono sendang jenenge sendang malih warno. Kowe nyemplungo sendang aja wujud Petro kaya ngene. Terus wis to manut aku. Nggih, manut mawon, Pak. Malik wong kurang gizi ya ya. Tata singgih kaya ngenten niki ya. Ajeng dipripun kemele wong nyate kepengin dadi bagus malah rupane teng pletot kaya ngene. Ya wis ora apa-apa. Nggih. Kowe nganggo jeneng Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa. Ya. Wis aja lunga-lunga saka kene. Yen ana Nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungono. Ngetokaken dawuh. Srana kuwi kowe bisa nemu pepadang lan ketemu karo bapakmu Semar meneh. Oh nggih, ngetokaken dawuh. Bapak ajeng tindak pundi? Aku tak bali neng kayangan. Nggih, mbok ninggali sithik-sithik. Ora ana dewa ora nyekel duit. ATM nggih purun. Ora ono aneh-aneh wae. Oh. Kula ngarepa Kresna Tantulusa mring Sang Resi Jahnawi Suta nuwun sewu menika wonten Alendra ingkang rawuh wonten mriki panjenengan sinten Prabu Kresna lho Arjuna wonten maring dawuh ketoke wonge ora sepiro ning kok didaya digdayanipun iso batang asmaku panjenengan menika Nalindra kondang menawi kalian kula dereng antara-antara niku wong kondang karaku ya sengara ngerti aku mung wong kere nek kowe pancen pinter abdiku sing mripate ora pener iki jenenge sapa ora masalah kowe iso mbedhek jenengku ayo saya takoni takon apa aku duwe utang ora kowe duwe utang rokok ning warung ngarep omahmu. Waduh bener. Karo kowe gaweane njukuki ndok ning warung mongko kowe nyolong tok goreng tok nggo lawuh. Waduh. Aku sapa? Kowe Bagong jenenge. Kowe wingi bar njukuk mentroke tanggamu. Malah kebedhek kabeh, Gong, malah cilaka awake dhewe. Kowe sapa penemban? Kula menika sanes pendhita ning kula Demang. Demang? Nggih. Jenengmu sapa? Nami kula Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan. Tak konten kowe nadyan wujud Demang nanging kowe wong digdaya. Coba nek pancen kowe wong digdaya kowe gelem ora nulungi aku. Menawi jengandika betah pitulungan kula nggih badhe mitulungi jer kula nglampahi tapa ngramik. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kahana. Kuwi sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Yen kowe iso mateni karo Dewa Kahana, kowe bakal tak paringi apa sing mbok jaluk. Kula kersa nulungi ning kula mboten nyuwun napa-napa. Ning bakal tak paringi. Panjenengan badhe maringi napa? Kowe tak wenehi pekarangan omah. Gelem apa ora? Estu napa? Tenan. Pekaranganipun sinten omahe sapa? Omahe baturku jenenge Petruk, wonge wis mati. Engko peken, gelem apa ora? Asemi.
Kita iki genti males karo lenggah kuwi njeng badhe nglebat pustaka jamus kelima sarta. Kowe ngrebut pusaka sarana alus. Kowe membo ratu Ndarawati apa mbok anggap aku ora iso ngrebut sarana alus kowe tak apusi genti kowe kaono. Dewaning rat inggih penemban. Kok wonten riki penemban? Kula menika bingung. Panjenengan menika wis iso ngrebut pusakaning Pandhawa. Pendak-pendak kula perang kalah dadak mlayu wadul sampeyan. Sampeyan maju nggawa pusaka. Kula perang malih, kalah malih, mundur wadul sampeyan. Sampeyan maju nggawa pusaka. Sakmenika ngaten mawon. Nek pusaka kula beto mawon pripun? Nyonya, kampanana nggih ora usah kuwatir. Mati kowe Pandhawa. Kowe tukang ngapusi ning kalah pinter karo aku. Ya. Dekno muni iso ngapusi pusaka, kowe tak apusi genti ora krasa. Kowe ya iki Cakrawangsa jagone Pandhawa. Ora talang gugu karepe dhewe. Betul, lah kok cepet banget. Lah nek nek nyambut gawe cekak-cekek tok iya ya, matur nuwun nak tampani ya Cakrawangsa. Nggih. Piye sida njaluk bebungah ora? Pekarangane Petruk, omahe Petruk apik, tur bojone ya rada lumayan piye? Namane aneh-aneh ya mangane. Ngajari sampeyan ngene. Ora usah aneh-aneh kowe. Kae penditane pateni sisan nyuwun pangestu sinuwun. Koe wong edan kowe. Koe ngrebut pusaka ora sarana, mungake jodho ora sarana perwira. Apa mbok anggap kowe iki perwira? Kowe ngrebut pusaka saka para Pandhawa ya dadak nganggo sesinglon Prabu Kresna. Mati dening aku ayo tak ladeni pecah jantamu parat. Mati ayo sambat kowe. Akon iso ngakhirat nyawamu. Bentuke kaya Vespa. Kok kepruk watu sirahmu mudar. Kowe kok dadi kaya ngono kuwi sapa sing gawe? Lho, aku ora tepung karo kowe kok dadek-dadekke. Nek liyane Semar ora ngerti nek Semar bapakmu kuwi weruh. Salin ora we? Ora salin tak cemplungke kali. Syukur Petro kowe ijek urip cah bagus. Anjoh anjoh. Kowe dadi wong elek temuru bapakku, Pak. Sapa? Gandarwa Raja Bali.
terus didandani kon malik kaya demang mau terus aku dikon jaluk pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka wis iso bali wis. Lah kok kowe tiba mungsuhe abot Pak. Eh jenenge sapa? Dewa Kaono. Ah minggira tandangane wae. Kowe Dewa Kahono, iya iki sapa Pangling? Pangling ya. Nganggo sandangan 10 rangkepmu aku ora bakal pangling. Ah, uleng-uleng kowe. Durga inggih kula. Ngopo kowe? Madosaken Tedha Wadya Bala kula jim setan priprayangan. Apa kudu Pandhawa sing kudu dadi pangane anak-anakmu, ha? Wong Sukerta kuwi pirang-pirang. Nanging nang dipun gayuh anak-anak kula para Pandhawa. Kowe gayuh para Pandhawa janji Semari jek urip ora bakal kelakon. Kula nyuwun kawelasan. Ora. Ayo mulai. Wadya Balamu mulai. Dijaki mulih kabeh. Jim setan priprayangan sing tok sebar ning negara Kamarta jaki mulih kabeh, ora ganggu gawe ndaraku. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong, sing budhek dijawil. Janji ganggu gawe kelurahan anyar kene mungsuhe Semar kowe. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Mundur ger, mundur. Kados pundi Kanjeng Ibu Dewa Srani anakku cah bagus. Sing tunggu wis ngamuk ger, sing tunggu wis ngamuk sinten? I Kakang Semar. Mundak kewirangan bali Wadya Bala ditekuk penjalin, bali kabeh aja ning kengkeri yo ger. Kanggo sesumbar lindu bumi kuncing kumarudha gunur ketup lumembak penyukang kumambang dusang Wisnu Bathara. Wadya Bala ku ora ana ingkang jijir ratu gustiku kewirangan. Pandhawa njaluk getih setetes daging setampel. Doro Joro Moyo ya njaluk daging setampel getih setetes nyoh tak wenehi tungkakku. Waduh. Jagat
sedo mungo-mungo paning sak pucaking bukir marbak bangsa merat keneng soroting surya megolan gunung gunung wangunan pura kencana pun paripurna. Kados ingkang sami dipun wangun dening para kadang-kadang kula sami lenggah wonten ing papan mriki, mugi-mugi pura kencana menika migunani tumraping para kawula, migunani tumraping para masyarakat sakiwa tengenipun mriki. Ya, Semar. Purnaning cariyos dalu menika menawi lepat kula diagung pangaksami. Nyuwun pengestunipun mugi-mugi kula saged dumugi sudung kula kanthi wilujeng mangke. Ya, Semar. Purnaning Gatisura Sudira Jayaning Kang Rat suwa brasta tekaping kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih, Ndara.